طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا بدعا لله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Bismillahi ma Allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma Allah la yashrifus su'a illallah. Bismillahi ma Allah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma Allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Al-ayah. Amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, katur kunjuk wonten ngarsanipun para alim, para ulama, dalah para kiai ingkang sami lenggah, ingkang boten saged kawula sebat wahidan ba'da wahidin. Sedayanipun tansah kawula mulyakaken, kawula takdimaken, kawula jadong barokah saha manfaat nur ilmunipun. Wonten ngarsanipun Bapak Kepala Desa Mojo Demak saperangkatipun tansah kawula hormati. Wonten ngarsanipun bapak-bapak guru, ibu-ibu guru, sedayanipun tansah kawula mulyakaken. Wonten ngarsanipun wali-wali santri, wali murid, sedayanipun ingkang tansah kawula hormati.
panitia penyelenggara pengajian dalam rangka khatmil Quran. Sedayanipun tansah kawula hormati sedaya para hadirin hadirat muslimin muslimat grup Khadroh saking Jogja. Sedayanipun insyaallah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Kangge ngawali pepanggihan wonten ing dalu punika para bapak ibu sedaya, monggo kula ajak sesarengan ngaturaken puji saha syukur kita wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang dalu punika kita sedaya tasih dipun kersakaken saged makempal silatur makempal tolabul ilmi sekaligus hormat khatmil Quran dalam keadaan sehat wal afiat, boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillahirabbil. Shalawat ma'asalam kita aturaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kita dereki sedaya lampahipun, ingkang kita tiru sedaya akhlak-akhlakipun, ingkang kita ajeng-ajeng syafaat utawi pitulunganipun wonten ing alam donya ngantos dumugi benjing wonten yaumul qiyamah, lan mugi-mugi kita sedaya ugi sak anak putu wayah kita sedaya benjing wonten yaumul qiyamah kegolong dados umat ingkang pikantuk syafaatul udmanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma ya rabbal alamin ya rahmanu ya rahim salli rabbi wa sallim ala khairil mursalin. Sareng-sareng donga riyen nggih Pak Bu nggih. Donga mugi-mugi kita sedaya dipun paringi selamat dunya ugi selamat akhirat. Amin Allahumma. Monggo. Allahumma wa minka salam. Vokale ndi vokale? Ngusik. Iki bayaran apa ora? Sambatan. Ya balikin neh ndonga kok. Ya Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim ya Rabbi wa sallim ala khairil mursalin. Allahumma antas salam wa minka salam tabarakta rabbana ya dzal jalali wal ikram. Allahumma antas salam wa minka salam tabarakta rabbana ya dzal jalali wal ikram. Allahumma antas salam wa minka salam tabarakta rabbana ya dzal jalali
para bapak ibu, ya wis ra apa-apa disambatan mau kok. Para bapak ibu sedaya tansah kula hormati. Niki kula nggih muji syukur saestu dhateng Allah para bapak ibu. Wingi-wingi kula niku nek ngaji biasane niku jawah. Niki dikersake Allah kok nggih paringi tingkas terang mboten nenten jawah mboten nggih Pak Bu nggih. Ngeten niki nggih nyuwun ngapunten para bapak ibu. Panji nek ana urusan udan ki sing paling sedih niku biasane panitiane. Nggih napa nggih? Ya Allah akeh Kang. Adai plastik iki go mulih kok. Ton. Nggih, matur sembah nuwun. Para bapak ibu sedaya tansah kula hormati. Alhamdulillah ugi kula saha panjenengan sami niki tasih dipun paringi panjang umur. Amin Allahumma amin. Lan malih kula panjenengan sami niku sudah melewati bulan Rajab para bapak ibu. Bu, Gusti Allah niku gawe setahun niku akeh 12 sasi. Ana 4 sasi sing dimulyake dening Gusti Allah. Sing 3 kuwi jejer-jejer, sing 1 misah dhewe. Lah sing 3 niku mungkin kula jenengan kabeh ya mpun apal to nggih. Bar Sawal napa Bu? Napa? Bar Sawal apit. Ora Sawal kok apit iki apa kakan sate pentol apa piye to? Lah nggon urunan tulisan urunan kuwi to, kuwi ora ana rek Bar Sawal terus apit ki ora ana. Bar Sawal napa? Dzulqa'dah. Lah lafal Dzulqa'dah kuwi nek sing ngomong wong lisane wong Jawa niku abot para bapak ibu. Nggih to nggih? Lah wong Jawa iku kan ngilmune wong Jawa iku biasane ngilmu titen. Nek wong Arab Saudi ora ana ba'da Sawal apit ora ana. Sing ana gur Jawa tok tak kandhani sampean. Jadi bar Sawal napa wau? Dzulqa'dah. Bar Dzulqa'dah napa? Dzulhijjah. Bar Dzulhijjah napa? Muharram. Tapi nek wong Jawa umume ora gubuk, ora curug, ora maja, kuwi nek ngitung apa jenenge sasi iki ndak ana sing Sawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram ora ana. Aku yakin uga ana. Mesti ngitungnya pripun delok rak Sawal, apit, besar, suro ora ngoten to? Mergo napa wong Jawa niku pinter titen. Ngene to Dzulqa'dah kok diarani wulan apit. Mergo Dzulqa'dah kuwi wulan sing diapit riyaya loro. Siji riyaya Idul Fitri, loro riyaya Idul Adha. Nek tengah-tengahe kuwi Dzulqa'dah. Lah gandeng wong Jawa kuwi mangane siome pentol kuwi akeh. Muni Dzulqa'dah iki abot dititeni wulan apa to? Paham mboten jenengan? Paham to?
Mun sampean ndi ra ngono. Anu kok sok apit anu, arep ana apitan, ana. Sok anu bar sawal ana Dzulqa'dahan ana apa ora? Ora ana. Ndak salah napa mboten to Pak Yai? Ora ana sing salah. Dzulqa'dah ya bener, apit ya bener. Ra ngoten ta? Lah bakdo Dzulqa'dah napa wau? Dzulhijjah. Dzulhijjah niku nek cara wong Maja, wong Curug, Gubuk, Demak kuwi besar. Merga napa? Idul Adha niku ya iso diarani Idul Akbar. Akbar ki bahasa Arab, nek di bahasa Indonesia ke napa Pak Bu? Besar. Mula penak Dzulhijjah nek ana wong atur-atur mantu. Yo, aku rene ana gawene, ana apa Lek? Sok anu tanggal 20 besar, penak to nggih? Jarang muni, sok anu tanggal 20 Dzulhijjah abot tak kandhani sampean. Sing penak apa? Besar ngono wae. Nggih Pak Bu nggih. Setuju apa ora ngene iki? Nah, besar. Lah, apit besar terus napa? Muharram. Muharram ki ya juga abot muni Muharram niku para bapak ibu. Mula wong Maja nek ngomong ya sura. Merga napa? Ana kejadian tanggal 10 wulan Muharram. Muni Asyura wae ora iso kok ngene dinggahke dadi sura. Padahal apit besar sura niki termasuk wulan ingkang dimulyaken dening Gusti. Lah sing siji mluncat para bapak ibu tengene wulan Rajab. Mula Kanjeng Nabi niku nek badhe manjing wulan Rajab niku mesti ndonga para bapak ibu nggih. Amin Allahumma. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dhunubana Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dhunubana Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dhunubana. Sing nerbang ya kaya ora patek nafsu ngono to. Apa ya emang sambatan ki apa piye? Aku mbiyen ki nek wektu nek pondok ya padha, Pak. Aku mbiyen nek pondok ki ya gaweku vokal. Nek urusan vokal kok emang sambatan, hawane nyekel mic ki rasa-rasa apa aku. Tenan, ndak ra ana rokoke, salawi ana rokoke apa ora, Kang? Oh alah. Piye to ki? Ngono. Ra ana rokoke. Alah mbok cah pondok ki tuton-tuton ki ora apa-apa panas ra. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi niku mesti donga, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Ana telung sasi niki lho sing didonga dening Kanjeng Nabi, muga-muga kula jenengan kabeh niku pikantuk barokahipun. Amin Allahumma. Merga napa para bapak ibu, besok teng akhirat niku kullun nasi jizaun. Saben-saben menungso besok iku do ngorongen para bapak ibu. Menungso awit zamane Nabi Adam sampai ke zaman terakhir tutuping jagat kumpul dadi siji. Ora ana jenenge degan ngene iki ora ana. Ora ana le mineral ya ora ana besok niku para bapak ibu. Apa meneh kopi.
ora ana. Srengenge ngedunke panase pun mboten kantenan para bapak ibu. Kula jenengan kabeh bingung pek golek ngombe-ngombe nang ndi, ora ana banyu. Lah kabeh menungso besok do ngorong kabeh illal ambiyai kejaba pira-pira nabi lan keluargane pira-pira nabi wa ahlihim lan pira-pira keluargane nabi lan wong sing poso ana ing dalem wulan Rajab. Bu wingi jenengan wulan Rajab poso apa ora? Pirang dina? Pirang dina? Kula niku emut kali dawuh Mbah Jalil Curug riyin. Mbah Yai niku nek sanjang cah, besok kowe nek wis do ana omah. Aja nek iso iku aja sampe ora poso ana ing dalem wulan Rajab. Nek ora iso sedina, ya Pak Bu ya poso 3 dina. Ora iso 3 dina, ya poso 10 dina. Lah jenengan bengi poso pirang dina Ibu? Oh 3 dina. Lah ibu-ibu kono pira? Sedasa. Tenan pora to Markonah iki lah. Tenan pora, no, aku dhewe wigur 3 dina ndak jenengan ndak 10 dina ngono. Lah nek nyoto tenan ya nyoto ya istimewa wawa tenan 10 dina. Lah terus besok wong sing diombeni dening Allah niku wong termasuk sing poso wulan gelem poso wulan Rajab lan poso wulan Sa'ban lan poso wulan Ramadan. Lah niki kangge Sa'ban to Bu? Sa'ban ki Sa'ban apa ruwah? Nak cara kene Sa'ban apa ruwah? Ruwah nggih, ya ruwah nuwe penak. Lah jenengan ruwah wis do poso apa urung? Dereng, ya wis. Lah niki mangke kan ya ana nisfu Sa'ban to nggih. Njing napa Bu? Njing napa Pak? Malam? Malam apa Pak? Malam gangsal. Dintene napa? Malam Selasa, malam Rebu. Nah, niku kesempatane kula jenengan kabeh. Sing sapa wonge ing dalem malam nisfu Sa'ban, malam tanggal 15 wulan Sa'ban. Nek kono kok gelem salat 2 rakaat. Niate ya salat awabin, salat tobat. Insyaallah dosane kula panjenengan sami bakal di ngapura dening Gusti. Nek dosane kula jenengan kabeh kok di ngapura dening Gusti Allah, dungane awake dhewe ya bakal mustajabah. Amin Allahumma. Lan ngamale awake dhewe kok diaturke dhateng Allah Subhanahu wa taala. Gare apik po elek. Kalau saking menika mangke ora iso 2 dina ya sedina poso ngoten nggih Pak Bu nggih. Muga-muga mawon pikantuk barokahipun wulan Rejab lan wulan Sa'ban. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Lah terus nek nggone wulan Rejab niku ana sing ngarane teng kitab Duratun Nasihin niku Rejab niku wulan nandur, Sa'ban niku wulan ngrabuk, Ramadan niku wulan ngundoh. Lah niki ngrabuk monggo ngamale sing apik, tumindake ya sing apik, ngepasi niki acara niki kok tengene wulan Sa'ban. Nggih mugi-mugi mawon sedaya siswa-siswi ingkang sampun diwisuda saestu pikantuk ridho, pikantuk barokah, pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala dados santri, santriwan, santriwati ingkang berkah manfaat waladin solihin
ya daulah. Amin Allahumma amin. Bu jenengan tak tangletin jawab sing jujur nggih. Jenengan pengen duwe Avanza kalau Pajero ki milih ndi? Jenengan nek ditawani Pak Bu, mobil Pajero karo an Avanza ki milih ndi? Pajero. Sakniki nek Pajero sampean ngerti regane apa ora? Ya sekitar 700. Avanza paling 300. Nah ngoten ta nggih? Lah sakniki kula tak takok meneh. Kira-kira nek jenengan duwe Pajero kuwi ragate akeh apa sithik? Kathah ra? Nek Avanza karo Pajero ragate kathah pundi? Kathah Pajero, padha. Nek jenengan kabeh ki pengen duwe anak sing pinter ngaji. Pengen duwe anak sing ngalim, kitab ngalim Quran. Kira-kira ragate sithik napa akeh? Tak takok wali santri aku. Ragate akeh apa sithik? Kathah. Padahal sakniki kula ningali, ya Allah Gusti, tengene niku to media sosial wingi nang ra enten teng pundi niku Lampung nggih. Ana guru dikeroyok karoan murid. Tau nonton apa ora sampean? Guru siji kok dikeroyok wong 17 murid-muride kayak SMA apa-apa gitu. Ya Allah ya Rabbi. Niki lho para Bapak Ibu. Tapi kalau yakin didikan dari TPQ pondok pesantren insya Allah tidak seperti itu. Karena nopo TPQ tengene pondok pesantren madrasah niku emang betul-betul dididik secara akhlak, adab. Piye carane iki gen ora pinter ngaji tok, tapi yo pinter ngaji, yo akhlake yo sing apik, yo adabe yo apik. Lah carane pripun Pak Yai? Carane yo aja gur banggakno, jagakno guru. Wong tuwa ki yo kudu marahi para bapak ibu. Nggih napa nggih? Nek anake pengin iso ngaji Quran, wong tuwa yo ngaji Qur. Nek pengen anake pinter salat, di samping dididik karo gurune nek TPQ madrasah, wong tuane nang omah yo tandang salat. Nek pengen anake kok iso basa tata krama, ya wong tuane kudu ndidik karo bojone ya basa. Bu, jenengan karo bojone jenengan basa napa mboten? Piye? Mboten basa, Pak? Ngono kuwi kok pengen anake do basa. Mula nek jenengan anake, "Mak, kowe penok ndi?" ngono kuwi pantes ora kira-kira. Jenengan diundang, "Mak, kowe nok ndi?" karoan mak jenengan aja teng pundi sampean milih ndi? Karena apa? Wong tua niku dadi mirah kaca brenggolone anak para bapak ibu. Ketika tengene TPQ, ketika tengene madrasah, kuwi tugase guru. Tapi praktek teng griya lho para bapak ibu. Nek pondok utawa nek nggone TPQ tengene napa? Pondok pesantren dididik ngene tekan omah malahan wong tua nek muni-muni wae cangkeme ra bablas angine. Nek muni karo makane karo pakane ngono nak tukaran ya babet. Kowe iku blodak. Anake dlongep iki apa ki? Ana apa ora model ngono kuwi? Monggo niki nggih, niki tekankan adab akhlak para bapak ibu. Karena adab akhlak ilmu itu saling berkaitan. Wong duwe ilmu ya kudu duwe adab, kudu duwe akhlak. Makanya kan ngeten iki tengene sanad-sanad Quran. Mriki sanate napa? Metode qiraati bersanad. Nek ilmu niku nggawa sanad sing mutasil para bapak ibu, insyaallah barokah para bapak ibu. Amin Allahumma. Jadi dididik dari kecil kaya apa? Alif, ba, ta, sa. Dari alif
terus a i u babi bu, terus alhamdu dan lain sebagainya. Ngeten niki nyuwun sewu, sing mulang sapa Bu? Bu, sing mulang sapa? Pak Guru karo Bu Guru. Mila saking menika nek cara teng kitab Taklimul Muta'alim, nek pengin anakmu kuwi dadi wong alim, yambagi sing luwih sayukjaya iku pintera utawa takzima utawa ngegungna karo gurune anakmu. Iki wali murid sing ndi to iki? Wali murid? Ndi wali murid iki? Pertama kali nek pengen anakmu ngilmune barokah manfaat, mulyakno gurune anakmu siji. Ojo pisan-pisan anakmu bar ngaji koh kini terus mulai pinter ngaji syukur bagi Al-Qur'ane iso fasih tenan. Ojo pisan-pisan ngelek-ngelek dateng guru-gurune anak-anake kula njenengan kabeh para bapak ibu nggih. Ibu nggih, ojo pisan-pisan. Ngeten iki mangke sanate pedhot para bapak ibu sedaya. Niku syarat bita'zimil ustadi kelawan ngegongake gurune anak-anake kula njenengan kabeh niku syarate siji, sing nomor siji. Lah guru niku nek iso ya aja gur dimulyake tok, ya nek duwe apa-apa ya dikei wayu tisaian. Weh-wehano apa maneh ngeten iki bakda haflah bar khatmil Quran. Ya aja gur klundung-klundung tok, ya nggawa-nggawa sarung ya aja wadimor, sarung iki paling elek ya BHS utawa lar gurda. Mboten kula mboten tok pesenan kene Pak Guru mboten. Kula ngandhake jenengan kabeh anake jenengan iki enteke napa sinau teng mriki niku gen manfaat ngilmune ngoten lho. Saman bukan kitab Taklim Muta'alim. Kayak bukan berarti guru kira iso mangan mboten. Aku nek dinyek guru iso mangan sering aku. Ora. Tapi guru itu lebih mementingkan piye carane anak-anak didikku yo betul-betul ngilmune iso berkah manfaat dunya akhirat. Sampeyan dadi wong tua rasa mikir dunya ora usah. Jenenganmu udah pengen duit numpak Pajero. Nggih napa mboten? Ragate kudu akeh tapi kena wis kasil. Saman lunga tir tumpakane Pajero nggih to wong kiai rak kiai ki tumpakane Pajero niki model medun ngono kuwi ya beda karo tumpakane panter kok nggih napa nggih lun donya niki para bapak ibu sedaya nggih lah padha nek kula njenengan kabeh iki duwe anak pinter ngaji hafal Quran nahwu sorem klothok kitab klothok suarane apik. Sing bangga sinten para bapak ibu? Wong tu alamate anak piye to ki kok ora iso muni. Ayo batane mukmin manut ing syariat kang dinelisane alus kandikane kapindo mulya wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabi'al syari wa ta'lim al-fatayya jiradal alamin ya ubaydal judi wal
ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Jadi para bapak ibu sedaya saya kolono. La yanalul ilma wala yang tafi'u bihi illa bita'zimil ilmi. Jadi ora bakal merkoleh ilmu lan kemanfaatan ilmu kejaba kelawan ngegungake ilmu iku mau. Maksudnya napa Pak Yai? Nah, ngeten. Jenengan kuwi nek wis duwe mobil Pajero, kira-kira apa ya mobil mau ditongok-tongoke nang jero omah? Apa dilakok-lakoke gen manfaat para bapak ibu? Ora ya mesti dilakok-lakoke to nggih. Padha anak niku nek duwe ilmu kok manfaat barokah, insyaallah niku bakal dadi pitulunge wong tuwa teng donya ngantos dumugi akhirat. Nek donya saniki urusan karo anak niku panci zaman-zaman sakniki masyaallah para bapak ibu sing gelem mondok niku sak desa niku kena diitung. Ngen kula Curug Dong Wungu niku desa sing gelem mondok sakniki niku kena diitung para bapak ibu. Saiki tengene romangsane kula niku kathah sing tengene sekolahan-sekolahan umum. Nggih, ngono teng griya pendidikan agamane kurang, sopan santune kurang, ngajine ya kurang. Mulih koh MTS, mulih koh SMP, tekan omah jam 1:30, wis pendidikan agama kadang wis do wegah. Ngaji Quran ya wis do wegah. Mila kula dongake muga-muga TPQ ing mriki berkah ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Para bapak ibu, nek wis kaya ngono ki mau iso ngegungake ilmu, artine niku nek anak wis disekolahke, anak wis dididik tengene TPQ, diwarai maca Al-Qur'an, diwarai tajwid, diwarai maknane, dah praktekin no omah sakniki. Bu, ibu, nah, nek anak no omah, jenengan niku nek ono kurungu adzan, niku sing jenengan oyak-oyak kon salat niku, nopo jenengan mangkat nang masjid dhewe, nopo anake jenengan gebuk sik, nopo anake jenengan jalan gebuk jenengan tongok-tongok no omah. Kadang kan ono tung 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 Allahu Akbar Allahu Akbar. Boten makane tangi dul apa mak salat no salat, anake mangkat ke masjid makane mapan turu, nak ra mapan turu nyekel setan gepeng. Paham ra? Kene yo akeh sing model ngono kuwi. Penyakit ki paling bahaya para bapak ibu. Aku ki dhewe padha, bojoku padha, tak kandhani sampeyan. Muni tangi turu sing cekel ki ora bojo sik dak kok. Sing cekel yo HP. Arep turu sing didelok yo HP. Apa meneh saiki modele sing ibu-ibu muda-muda ngono kuwi. Walah, sosialita. Arep ngaji, apa ngene iki jenenge? Apa? Selfie. Halo guys, ini mau ngaji guys. Kene ya do ngono. Padha. Astagfirullahaladzim. Arep ngaji selfie. Kok mulai ngaji selfie. Arep mangan bar mangan, arep ngising ya ngono.
Masya Allah para bapak ibu niki nyuwun ngapunten nggih para bapak ibu nggih lah. Dipikir sing akal niku temang rusak saestu para bapak ibu. Apa meneh ndak bar tiktokan kuwi engko terus ndelok iku jenenge apa Bu? Wita Shopee. Lah. Wis ngentake gaglak tenan urusan Shopee. Bendine kok paket. Sapa Dik? Nggih niku lho. Piro? 75. Engko terus dar apa 3 jam paket no. Apa 3.500. Barne paket lho sampai barisan niku jane paket teko para Bapak Ibu. Nek wong lanang ora. Wong lanang ki jarang urusan nguyung iki males para Bapak Ibu sedaya. Kira-kira sing sering do paketan ki lanang apa wedok? Wong wedok. Wong lanang ngono anggere tuwake picis ireng rega 65 ngono mbok 3 tahun 4 tahun ramoh-amoh dienggo terus kok. Ndek nek wong wedok kudung wis setahun nak tuku ping 20 apa ping 40 kok. Ana kudung Syahrini. Oh bar kudung Syahrini ana kudung Nika Ardila. Bar kudung Nika Ardila ana meneh Nika apa meneh pirang-pirang ngono kuwi ya Allah. Kuwi urung games. Ana games Syahrini, ana games Tukul Arwana. Ana para Bapak Ibu sedaya nggih. Nek kula ningali ngoten kula ya Allah ya Karim. Ya nak sing lanang kuwi duwite akeh. Lah nang ngene iki sing lanang rek mbet gawe proyek gajian 3.500 sesasi. Ndak sing wedok nom-noman sisan, Pak. Nek minggu esuk do senam. Ajur jum nanti bojo model ngene iki. Sing lanang direwangi buathuk keling-keling nungsang jempale ngalor ngidul ngetan ngulon lho. Nek sing wedok kok nek muni minggu esuk kok wah hadap kanan. Kene ya ana sing ngono kuwi. Sing do senam ana. Ya Allah ya Rabbi nggih, nyuwun ngapunten para Bapak Ibu. Jadi diawali dari diri kita sendiri. Ojo cuma anake dhewe niku ditipin TPQ sedangkan wong tua ora iso introspeksi diri ampun. Jenenge rak godhong pandan potong poni wong tua kandan ora iso nglakoni ngono lho maksud sing banter. Godhong pandan potong poni wong tua kandan. Ya wis nak paham. Sallu ala Nabi Muhammad. Bitakzimil ilmi ngegungake ilmu lan ngegungake wong sing duweni ilmu. Mula kula emut kalih Abah Sadili Curug niku riyen nek ngaji tengene kitab Al-Iqna niku Abah nate matur nek pengin anak muda ngalim, pengen anak muda pinter ngaji, cah kowe syarate kowe senengo karo wong sing duweni ilmu. Nah pengen anak-anak kula jenengan kabeh pengen hafal Quran, nek ana wong hafal Quran senengano. Kula niku emut ngeten, kita jenengan tak sejarah, tak kai motivasi. Ngene kula niku enten masyayikh ingkang asmane Mbah Kiai Haji Hasyim Asnawi ingkang gadhahi pondok Darul Hikam. Mbah Hasyim niku gadah garwa asmane Siti Fatimah. Mbah Siti Fatimah niki kangge wali-wali santri nggih. Mbah Siti Fatimah riyen niku nek enten tiyang curug kok lunga mondok ngaji niku mesti digoleki para bapak ibu. Goleki sing nek pondok sapa senenggon apa gelem topo-topo ke sapa digoleki, disangoni lan diparingi beras lan didongakno para bapak ibu sedaya. Niku Mbah Fatimah. Kula jenengan kabeh nek putra putrine jenengan ngeten iki to jenengan nyun sewu. Dadi wong sing lomo
ya karo santri-santri niku jenengan pintero nek iso sangonano sapa santri sangoni mahabbah dateng wong sing duweni ilmu to ghuraba wong sing gelem mondok para bapak ibu ora nek ora iso anak-anak kula jenengan para bapak insyaallah mangke rak putu canggah kula insyaallah bakal diparingi putu tawi napa putu buyut ingkang alim alimah dening Allah subhanahu wa ta'ala amin Allahumma amin ya rabbal alamin iku dadi syaratnya napa wau bitakdzimil ustadzi ngegungake mulyake karo gurune nomor loro mulyakno ilmune sing nomor telu mulyake wong sing duweni ilmu wis telu niki to sampean lakonano wis rasane koneko lah mula sampean delok sakniki kadang-kadang wong tuane niku wong ra duwe gawene buruh Daud gawene buruh macul tapi nek takzime karo kiai takzime karo wong sing duweni ilmu pintere karo cah santri tenanan sehingga napa Allah niku maringe futuh kebuka putra putrine turunan niku saestu sedaya dipun paringi ahlul ilmi merga napa merga tiyang sepahe niku nek kalih ahlul ilmi niku mahabbah saestu jenengan lampahi ngoten nggih Pak Bu nggih saestu mangke rak putra putri kula jenengan kabeh mangke Allah sing ngatur amin Allahumma amin ya rabbal alamin para bapak ibu sedaya tansah kula hormati dadi nek wong ndek ilmu karo wong ra ndek ilmu niku ya mboten sami ta Pak Bu nggih mboten wong ndek ilmu karo wong ra ndek ilmu niku ora padha duwe anak duwe ilmu karo duwe anak ora duweni ilmu ya ora padha sakniki nek duwe anak duwe ilmu gelem mondok pinter ngaji upama kon ngaji nek daerah pundi kira-kira nek kono sing digoleki rak ya kuwi anake sapa Mbah Lurah ora katut Mbah Lurah engko kuwi anake sapa ya kok kaya ngono apike kaya kono pintere sing ditembung niku tiyang sepuhe mula nek kula jenengan kabeh duwe anak kok sampai goblok sampai ora iso ngaji Quran sampai ora iso apa-apa dosane anak niku dibruke datang tiyang sepah kalihi para bapak ibu nggih mula pupung awake dhewe niku didikeki panjang umur sehat wal afiat monggo putra putri niki dilebokke tengene TPK kersane napa kersane dadi anak-anak ingkang saleh salehah pinter ngaji dan berakhlakul karimah amin Allahumma ningali kawontenan sing kados mekaten ngeten iki para bapak ibu pemelih niki pun wulan Saban sedelongkas wulan Ramadan nggih para bapak ibu to nggih nah niki sakniki nyuwun ngapunten urusan sing dadi masalah niku urusane ngibadahi kula jenengan kabeh ngibadah mahdhoe niki lho para bapak ibu nek kula jenengan kabeh iki urusan ibadah mahdho sing langsung kalih Gusti Allah contone salat niku sakniki niku kadang-kadang kula mikir niku ya kadang cedhak musala cedhak masjid tapi nek krungu andan ana andan manjing salat mriki kebak napa mboten Pak nek muni manjing salat zuhur kebak napa mboten tak kira nek zuhur ya orang gubuk ora mojo nek zuhur niku sing jamaah zuhur niku mesti ya ora patek akeh mergo napa mergo zuhur niku emang waktu sing kanggo istirahat sakniki nek esuk nek sawah tekan omah setengah rolas bar setengah rolas tekan omah adus bar adus leyeh-leyeh ngarep TV ngarepe ana kipas angin
sisae ana es teh. Wis, penak napa mboten ngeten iki? Penak nggih. Lah, badhe niku Mbah Ngateman adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Upama dhuwur rek posisi ngoten niku dulurku ana andane Mbah Ngateman. Kene sing andan sapa? Wong kadang-kadang nggih kiyaine ya adzan-adzan diwi pujian qomat. Lho padha berarti kene ya ngono. Ya Allah ya Karim. Ngimami dhewe lho ngono ku lho. Kadang-kadang luwih jadi paido kok piye. Ben to wong musolane mbayahi-mbayahi dhewe ya gedhe salat-salati dhewe lho, malah ngono kuwi cangkem rek kaya ngono eleke. Kakekane tenan kok. Aku nek ana wong urusan salat dielek-elek aku nesu nyeno. Karena apa? Karena nyuwun ngapunten para Bapak Ibu, desa niku nek kapan setiap musala masjid kok jamaah niku kok langgeng, jamaah kok kathah, niku ngalamat desane niku bakal dadi desa sing qaryatun thayyibatun warabun ghafur. Sampeyan delok mangke apa-apa ora kepenak para Bapak Ibu nek jamaah salat niku kathah ingkang jamaah. Sakniki dicontoh. Ngono ki mau Mbah Ngateman adzan, jenengan layah-layah nek ngarep TV, kira-kira nek ana adzan ki mbandang nek masjid musala salat apa lanjut turu? Salat. Alhamdulillah tenan pora. Salat. Alhamdulillah ya wis. Engko terus asar. Bar salat dhuwur mulih ra nang sawah meneh wong kene nggon tani padha nggonku. Engko terus mulih jam 5 punjul seprapat. Tengah omah ngebokke wedhus, ngebokke pitik, engko jeh adus, ijeh udut. Kira-kira subuh napa asar wau ana adzan meneh, kira-kira awake dhewe jenek sawah ngenteni kombi, wong kombinane parine awake dhewe urung rampung. Kok krungu adzan asar, kira-kira ki nunggoni kombi sak rampunge gak apa parine rampung, apa mulai salat asar sik? Ya, selewah to. Ngenteni kombi to? Ya wis. Padahal ya reti to nek 17 derajat kira nek jamaah. Nggih napa mboten? Modele sakniki ngoten niku para Bapak Ibu. Hayya 'alas shalah. Niku rak ya Gusti Allah ngundang kula jenengan kabeh to. Nggih napa nggih? Hayya 'alal falah. Diundang Gusti Allah wae. Tekone rasa-rasa para Bapak Ibu. Lah ya Allah. Kok ya wis dhuwur ya ini kok ya ora ya ngoten to. Beda karo anak sing undang ki Mbah Lurah. Upama kene Mbah Lurah terus nek musala. Dumateng masyarakat Desa Mojo Demak ingkang pikantuk PKH. Kula aturi enjing-enjing jam 8 dugi teng balai desa secepatnya. Kira-kira nek sing undang Mbah Lurah urusan apa mau? PKH karoan Gusti Allah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah. Kuwi kira-kira njrantal sing ndi? Lho Mbah Lurah. Ora kono ora kene kok ya padha jebul kita. Kok dino penyakit ngene iki ya? Ya Allah Gusti, kadang-kadang kok bar subuh nuwes adus kok, Pak. Lho ya ini rek wis adus sotin. Oh ben dhisik Pakmu untuk 600 lumayan kok. Kita gitu games mending ngono kok piye? Ya Allah Gusti, Gusti nggih. Jelas to nek Gusti Allah kaya ala salat, ayo do salat. Ayo do ndonga nang omahku, musala masjid ra ngoten to? Hayya 'alal falah, ayo golek kabegjan donya akhirat menungso. Kawulaku ayo do rene. Tapi nek ana urusan PKH, wah. Engko kudunge sing wanyir, engko celakane kuandel,
kacamatanan, sandale jinjit. Uhui, mbek cetak-cetek karo HP glak-glak no. Halo guys, mau ambil PKH guys. Halo guys, ini lumayan kira ngoten ra? Nggih menapa mboten? Nggih apa ora? Kuwi nek urusan PKH sandangan sing apik dienggo minyake ya jasos, tapi nek urusan arep jo jamaah engko ora nggawa apa kuwi jenenge? Apa sing semene dawu apa jenenge Bu? Daster suwek kabeh gawa nang masjid lan musala. Ngadep Gusti Allah kok nggawa apa mu jenenge? Daster ambune apake ra karo-karuan. Saiki jeko dit 600 PKH. Walah ya Allah Gusti. Raine putuh ngono, totoke tangan wirenge ra karo-karuan. Akeh ta model saiki ngono kuwi? Ditanano sampean hati-hati. Oh lho saiki akeh to. Ngenane do banyak abang akeh rara. Nggih to? Hati wi sing ibu-ibu muda kuwi. Aku karo bojoku ya ora tau tak tuwake apa jenenge? Skincare kok ora alah rasa skincarean aku ngono. Wong ki sementing nek bengi gelem tahajud insyaallah ketangi turu rak ya cemrilah, semringah padang ketok nure. Mbok dikano wedyak kawean 2 cm kandele putuh mblubuk nek kena udan ya blobor kabeh. Bengi ra tau tangi ya padha wae. Nggih napa nggih? Nek cara kula ndidik bojone kula ngoten, wis ra usah neko-neko. Lho tak toke wedak pambu, aku ngono. Rego piro nek pambu, Bu? 2000. Masa 2000 ora. Ngono. Tak toke wedak sing rasa apik-apian, sing elek-elek wae, Dik. Bukan aku rasono kok kedak. Ngono lah terus pundi Pak? Ya wis penting kuwi dienggo. Sementing kowe nek bengi to 2:30 tangi. Ana wudhu, salat, tahajud, ditutup witir sak rakaat. Ndonga karo Gusti Allah. Dawuhe Kanjeng Nabi kok tangi turu, ati bakal padang, wajah diparingi nur dening Gusti Allah. Paham napa mboten jenengan? Ngono mula bahaya sakniki niku. Ngoten lho. Cara kula mboten sah ngono lah urusan salat didandani sing apik. Mangke rak kabeh dadi apik, nggih. Awwalu ma yuhasabu alaihil abdu yaumal qiyamati as-salam. Maulaya salli ala habibikal mustafa. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi Kanjeng Nabi dawuh awwalu ma yuhasabu alaihil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Jadi besok kawitane perkara sing dihisab dening Gusti Allah niku yaiku salate kula panjenengan sami. Nek salate apik kabeh dadi apik, nek salate iku kok elek kabeh dadi elek. Mila saking menika monggo niki meh Ramadan nggih Pak Bu nggih. Toto-toto niki wulan Saban. Saiki nek ana krungu andan ndang-ndang mara anak dijak, anak gen ngerti pentinge salat ngoten nggih Pak Bu nggih. Nggih tak dongake muga-muga TPQ napa niki jenenge Nurul Iman saestu Allah paringi berkah donya akhirat. Guru-gurune dipun paringi ikhlas dening Allah Subhanahu wa taala, lan dipun paringi kecekapan dunya akhirat. Amin Allahumma. Lan wali-wali murid, wali santri sedayanipun dipun paringi sabar apapun yang terjadi. Sing jenenge mondoke anak, nyekolahke anak niku nggo ragat. Ora ana sing kabeh tidak nggo ragat nggih. Ragat
alias bukan berarti duit mboten. Ya ragat niku ya iso duit, ya iso tenaga, ya iso pikiran, ya iso topo. Mila jenengan nek pengen anake do pinter ngaji ya ditoponi, nek tengah wengi ditangeni didongake anake. Jadi nek sak ora-ora wong tua iku tandang insyaallah bakal hasil dunia akhirat. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala Muhammad. Moga asrakalan. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika مرحبا
amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdasy syakirin hamdadz dzakirin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi liman sabaqa nasil haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma sallimna ya Allah wa sallim auladana wa dzurriyyatina wa jama'atina wa talamidana min afadid dunya wa adzabil akhirah wa min fitnatil masiihid dajjal. Allahumma ja'alna ya Allah, Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa jama'atina min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil manaqib wa ahli tahlil wa ahli dzikir wa ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi habli minas solihin ya Allah, Rabbi habli minas solihin ya Allah, Rabbi habli minas solihin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dumateng para bapak ibu sedaya tansah kawula hormati mekaten ingkang saged kawula aturaken sekedhik mugi-mugi bekta barokah ingkang kathah dhateng TPQ Nurul Iman menika saking kawula. Mbok menawi wonten kelintak niku atur kawula, kekhilafan atur kawula, kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Wal afa minkum billahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.